Kok giliran pun sinten? Hah? Ada penyanyi dua? Ada penyanyi, ada sinden dulu, sinden dulu. Sinden dulu, oke. Yo coba disepoti dadali. Tak nane. Yo tumpang Pak. Kayak apa? Monggo Mas Firman. Yo. Masih bersama Boyolali punya Yayi Galo. Tak cing tok tak tok. Monggo Monggo Mbak Sinden. Aturane nara. Wonten papan mriki. Paring panglipur. Para biarsa. Mugi berkah. Allahumma amin. Mbak Sinden datang Penontonnya pada senang. wayangan dalang Iksan. ragate dan Wayangan dalang Iksan sak Indonesia ora larang. Ragate ora larang. Ora larang. Jan piye Mbak Pri Mbak Mimin delok Yayi Galo Jan padha cantike dedeke padha Jan Bocah kok cek enom ayu. irunge mancung Aslimu saka ngendi, Nok? Heeh. Bosya Boyolaliran. Wah. Iki kok sinden kok gumoh to? kok gumoh piye to jajan Lah, ditakoni alon-alon Nek kok alon-alon. Jenengmu sapa, Nok? 我的名字是中文名字是高圆圆。 Anu gagu. oh Alah, ya, 说什么不知道？ kok mah micek-micek ya aku piye to? 不知道。 Oh, sik nganggo basa Jawa sik. Jenengmu ki sapa? 牙医 Oh, Yayi. Yayi. Lah kuwi mah kowe nganggo basa apa, Nok? bahasa kalbu. Kok Loh. bahasa kalbu lho. Iki anu Le, dadi Dek Yayi Galo ki kuliahe neng sastra. Pendidikan. Pendidikan bahasa Mandarin. mang takoni cita-citane apa wong nyambut gawene sinden kok apa kuliah ning pendidikan Mandarin cita-citane apa ke depane Ora sinkron ngono kuwi Heeh. kan dadi apa ngono lho. Ora kuliah manajemen apa akuntansi apa-apa ngono maksude. Kalau Ah. cita-cita ah bos kos-kosan. Oh, bos Loh. kos-kosan. lha hubungane apa bos kos-kosan kok ya basa Mandarin lho Cina ki lho. Apa ngerti kanca-kanca yoga ki ndridis golek nggon ngono terus. Lah sapa ngerti kok sing manggon sing bakal manggoni kos-kosane wong-wong Cina kan Oh. harganya tinggi. Oh iya. Nisha, apa nek aku apa? Wah, Wah, nek kowe ni lah. Ni Yayi Galo. gue. Ni Kapiteng. Sapi teng. Lah, kan basa Cina. Jan Jumbleng. di sawang saka kene Yayi Galo Jan kaya gitar Spanyol Jan. Lah, kowe rada arene, Nak. Piye? Dadi ben pilah sing wedok asli karo sing ora ki ben pilah ngono. Oh, Tak pateni ning Demak. Terus. Dek Yayi ngatur kenapa niki? status sik takokno Oh. Ginarwa Ya. Kowe status iki isih single apa wis gedabel? lho kok iso gedabel lho Double? ngono Apa long set? apa kuwi long set status aku loh heeh ditinggal rabi. waduh Oh, ditinggal rapi dadi jomblo. lora ati gitu Ora apa-apa dijodone dadi. Oh ngoten. coba kasih saran dan nganu to Mbak Apriko Mbak iso wong Mimin. wedok ayune kaya ngene ya to suarane apik pasuryane ayu dedeke becik bodine kaya gitar Spanyol kok ditinggal rabi Lah. dadi golek wong lanang iki kudu kepiye ki jajal Tak kok bude. Pripun Bude? Kutok kula kedah pripun? Ya kudu gemati karo bojo. Lah kula pun gemati lho. Kudu sregep ning pawon, kudu sregep kelon. Kok iso tekan kono iki lho. Maksudnya nafkah lahir ya becik, batin ya kudu dipersudi. oh ora kok janjane kowe kok iso ditinggal rabi ki jane calonmu sing rasidomu ki jane ki wong iki penggaweane apa bro Yoga. oh yoga Saya tukang jedor iki Mas. pengrawit Pengrawit. waduh Jan kok iso ya tegelmen kaya ngono
Jan iki apa kowe iki kurang gemati apa piye? Jane pun gemati. Wis gemati. Nggih. Cara budal kerja wong loro, ngono kae cara sandangan wis mbok cepake. Ya dicepakne. Cara jarik, diwirokne. cara arep madang. Ya dulang. Oh, didublak cara arep madang didulang. Terus Nggih. cara arep adus. Atus ya dielingne. Oh, dielingne. Ndang mandi. Cara arep sayang. turu. Dinina bobokne. Oh, ngono. Lah iya kok ijik kurang ya Mbak Apri. arep turu kok diring apa bojone setruk. Kan biasanya anak zaman now itu sleep call gitu loh. Sleep call. Iya. Anu dia lek kaya kowe ya. Apa? PCS. VCS niku napa? Video Video call call. silaturahmi. Oh, ngoten. Napa kula kedah ngoten niku nggih? Yo coba kudu ngono ning dilatih sik. Oh, kudu latihan? Latihan sik karo sapa? Aja karo pengrawit nak wis tau lara ati karo pengrawit coba karo dalang. Oh, lha padha wae. Biasane dalang ki selerane. Piye? Selerane piye? Selerane seperti Mbak Nurma gitu. Kan bagus. Kalau saya kan seperti ini kan jelek banget. Lah nek ndek bojo kok Mbak Nur marep ora ngrusak abrak ngono. Apa wae remuk. Ya Nggih, pinangkani lelagon sing kepenak-penak apa? Monggo nderek panjenengan. Nderek. Aku gamelan. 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 Iya no. Napa kula Sing manut- lagi viral kena ayang-ayang juga boleh. Loh. piye? Ayang-ayang? Heeh, apa liyane? Manut kusumane ngati juga boleh. iya kena. Milih sing endi? Niki napa Pak Bu? Nah, coba didangu. Nyun lagu Napa? apa? Gedang kuning. Kodang Kodang kuning. Ayu-ayu budak. Wah wis. Kok sing dangdut men mbak-mbak yang cantik sing. Oh iya. Nggih. Monggo. Niki gedang kuning. Podang Podang kuning. Oke. Kodang kuning, Dek. Masa ya podang kuning, Mas? Kowe ngomong podang Duh, kuning. sakit sekali aku. Oh iya iya. Podang kuning nduk ora gedang. Dek wingi bar petuk kok aku. Lah petok ya ora disalami sing apik piye jek penak jamanku apa jamanmu ngono. Alah, wong Cidro ki mangsa langgeng kok. Oh. Titenono. Alah, kowe muni ngono Cidro mangsa langgeng kok kowe ya langgeng lehmu jomblo ya kan. Lho kula saking kula niku tipenya setia Pak Dalang. Setia. Oke, satu aja. Cukup. Kalau dia kan satu di sini, satu di sana gitu. Iya, manut dengan. Oh, alah. Wong wedok ngene iki rumah saku. Pokoknya aja mbek Dalang. Lho, lek salah lupute dalang ki apa? Lho, dalangi setia lho. Ora mingorangi wong ranengan lho. Nak wayah kerja ya madeg jejeg lu ngadep debok. Ora kepiye meneh? Alah, Setia. Ngaruh to, tanggung jawabnya setengah-setengah. Lah kok iso? Aku ngene iki nak dalang, bayaran langsung tak kek karo wong wedok. Oh. Ngapusi. Kok Bro. kok ngendi? Ngapusi. Heeh. Kok aku biyen ke ora ya? Ndak, lah kowe biyen dalangmu apik kono. Apa, Mas? Lah, Wis ayo. yen jope agek akeh ngono kae. Pada Ya. wong lanang lagi sukses karo wong wedok kepiye? Dialem, dialem. Nalika wong lanang lagi sengsara. Ditinggal ceweke. Oh ngono, iya. Lah piye wong kowe iki ya ora iso pargo mulai ya ditinggal. Oh, berarti selerane dalang ki sing iso pargo. Oh iya, kowe ben entuk sing luwih apik. Kok njaluk sinau karo Mbak Amrin, ya. Mbak Amrin, Mbak Wis Mimi. aja gelo, nek gur ditinggal rapi aja gelo. Kaya aku. Piye? Online saiki. Tutorial. Ayo. Aku kan ditinggal rapi tuku. Padake wong tipis. Tipis. Pamundutane bapake podang kuning. Ya. Mbok aturke apa ora? Nah, diaturke. Bawa apa ora? Garap gayeng apa langsung? Bawa mboten, Pak. Oh. Bawa. Ya Kok coba. kene iki asline. Bawa. Ya. Kayak lho ratu podang kuning kae lho sing dibawani sik. Heeh. Kowe nek Nggih. dadi sinden kan kudu profesional. Senadyan kowe iki gething, misale ya ora gething ya, misale ora patek ser karo lagu kuwi. Nggih. Neng ya tetep gandeng iki permintaan Pamundutan. diaturke. Dan game profesional nggih. Yuk. Sapa ngerti wong lanang sing ninggal kowe kedangan podang kuning. Lah kowe bengi iki bawa podang kuningmu luwih apik, sapa ngerti balik karo kowe. Ora mungkin. Kok tak idoli kleci. Ya. Iya nak. Lah coba dibawani sik, bawani sik. Heeh. Heeh, dibawani sik madhep rono. Heeh. Sepinten? Ngene. Semene ora keri.
Iya, ya. Nyawang sinden telu ya nyenengke sing siji warnane biru, sing siji jambon, sing siji penuh dengan gambar apa kuwi? Gambar apa panu janjane? Iki gambar kijing. Kijing apa kuwi? Kijing. Iya, kijing apa kala jengking? Ya Mas Darto leh nyawang lho Mbak Apri. Iki lho sebelah sing lah kuwi Mas Darto leh nyawang jan. Niku ketong nyawang aku karo ngeleki duae kok kan. Iya. So nyawang yo ayune Mbak Apri, bokonge iso gedhi sisih ngono jarene. Ngene ya iso digunak. Ayo. Ayo. Apa dang puning? Nadian. Ya, Nadian sepiro luputku. Nadian wujud tembok peksi Jan nak cara Purwodadi iki kondange Dinda Tratu cara nganu osodi Jepara kae Bunga Permata cara Patri Din Anesia iya mas neng nak cara Boyolali ya Yayi Galuh Iksanwati Eleh, apa BCB BCB apa saya terus no yo sikile iso mingkup apik tangane jekithing kaya putri Solo. Ora jatahe kiting to. Alus. Alus manis nesem sajak leh nembang karo gremet-gremet gregeten wis ora apa-apa ikhlasno nduk Nek ketoke budemu pengen nyoba bawa kok kuwi ket mau kok gur pengen bawa Engko nek krungu swaraku aja ngedrop ya nduk. Nggih. Saurarane ya ayune-ayu kowe nek paribasan rak pengalaman aku. nggih coba Tiringani Mas agak banter Mas. Mbak-mbak sini dan yang lain HP-nya disiapkan mau direkam mungkin kok belajar neng. Yo. Enggak. Kok kalau menjinge muntir. Wis rasa coba-coba nduk. Ayo nduk nyanyi galuh ae wis. ayo Napa Pak kok le titik Napa Pak? Iso. Kalau kinten aja nyawer Pak. Kadal aku kan nubruk aku ngono. Tak kira arep rogo apa bleke sendal. Oh sendal. terus goleki si podang pito nyandeng bisa dadi tobo
Wedang kuning panjenengan saka warga masyarakat Desa Kuwu. Langsung. Digarap cara tayub grobogan. Ya. Oke, Bos. Saka buka bonang tibane lancaran ya toh. Langsung gecul kaping pindhone garap terus sragen nyokek. Ya. Yuk kaya ngopo Mas? Monggo, Jak Pak. niko. Kang badhe nayup monggo monggo. Monggo Pak Bayan. Sugeng dalu para pamirsa ingkang wonten ing desa Wedang kuning panjenengan saking warga masyarakat dipunterangaken kaliyan gendut yangi karo Retnawati. Sumangga yo. Aku
piye kejeglong tenan Mbak Apri Mimin. Kejeglong liwat sungkem. Heeh. Iki ana panyunan meneh Mbak Apri Mimin. Saking sinten? Saka Mas Widodo. Mas Widodo. Ki ya arep jumeneng ning panggung Mas nggih. Widodo. Monggo kula aturi pinarak wonten panggung. Disepoti cara dadali. Mas Widodo, monggo. Oke, Setya Tuhu Mas Widodo. Langsung pinangkani bar iki terus garap cara dangdut Mbak Norma tampil lagi. Iki masih versi gamelan. Ndak dali. Siap, yuk kayak ngopo dadaline kanggo minangkani pamundhutan Mas Widodo arep nyanyi. Yo, monggo Mas. Ika Murni. Dua kali yo. Ika Murni Cahyo. Iki ana panjenenganipun Bapak Mas Widodo. Bapak Mas Widodo. Coba didangu, ditangkleti langkung rumiyin kados Bapak ki ya bapak Mas ya Mas kok bapak Mas Widodo. Lah kan aku nurut bose, wong aku dino iki pengen. Bose. Ketemune tumpuk-tumpuk. Iya. Pi dalem saking pundi, Bapak? Saking telatah Samin. Bloro. Samen bloro. Oh, salah. Waduh, aduh saka bloro. Ngagem gene di Apri. Nah, iya. Nek abot. Ngendikane badhe tetembangan Setya Tuhu napa leres? Apa ada yang lain, Derek? Nggih Setya Tuhu mawon. Oke, Setya Tuhu, siap. Nah, langsung ditemani oleh Ika Murni nggih, Bapak. Nah, nak nembang dhewean ra penak, nembang kudune ber. Ampang, Pak. Ah, iya no rasane. Oh, dirubung papat. Oh, Ngono. Kira-kira iki pilih aku apa pilih kowe? Ngono lho. Iya. Ya milih aku sing tanpa resiko. Gak wani kabeh. Pilih sing suwek. Ketemune molo kabeh. Iya. Langsung Setya Tuhu digarap langgam apa langsung jaipong slow? Langgam riyen. Oke, langgam kok bar kuwi garap cara Apa tayo, Pak? Tayub Aku nggih. gak iso nayu kowe. Oh iya, ndak Nggih, apa-apa. jenengan Wis ingkang tenang. nembang, Nah, jenengane tenang. tayub mawon. Oke, yo kaya ngopo Setya Tuhu. Engko yang Bawa kedua, pripun? Katuran bawa nggak? Oh, menderek. Loh, Oke, kalau silakan. mau dan bisa boleh bebas pokoknya wayangan iki. Heeh. Ya, ya nyelake bokong sik Mbak Pri Mimin ya. Ditata sik, engko men bokonge ora sebelah. Heeh, iya. Piye to kok malah dibecoti. Ayo didampingi kamu nih, didampingi Bapak Widodo. Heeh. Pamintaku Terus Nimas situase Duduh, jam budaya. atut runtutan sarerun tungan. Pak, niki tangane biasa mawon mengki mawon sing Aku rada. rada wedi sih. Oh, kula kinten nek ngene iki. Boten iki kamu nih, Ing sarina sawuh ngene datan kenggang sarambut lamun ado caketing ati yen cedak tansah mulat sida asih tuhu bindo mimilan min tuna ayo
Nimas bareng ana tepi wajib Terakhir Idam sarihas Itu asik Lah yo beberapa Pak. pletoten to aku. Oh alah kok nyidam Sido sari. asih Situasi Situasi bebrayan. Oh, Situasi ora siden ora do galak-galak iki ngopo to Lah iya, janjane? aku dipentelengi ngiwone kena ambiar kabeh to. Situasi Situasi bebrayan Langsung kemawon Setia Tuhu made in Bopo Widodo saking Blora Mbak Ika Murni dampingi Cahayu. Yo. Ledo meneh. Aku melu kleru Aku kang Aku kang setyo satu Ale. Kepapak obor sumuna Andiko Tondo yang pasek sene wiragane melampat tebe datang Ampun kesesok Bluro iki kaya ngene iki. Oh iya. Lagi Kapan-kapan kula didhawuhi mayang teng Blora lho, Pak. Insyaallah. Oke. Astune. Yo. Mugianto berkah widi. Kamu rasa Mas Firman. yang
apik. Oh iya, berarti Bu gradul-gradul loh. butuh pemanasan dulu pancen. Iya. Yo. Andika Yanto barang Widi. Ayo Bu. Andika menantang Matur sembah nuwun Bapak Widodo Jaya. Pangapunten. Nggih. Sampun tak? Sampun setunggal mawon. Oh, kalau kita nek tanduk meleh. Banun Pak Widodo. Nggih. Ya. Waduh, Dodan. Ki apa ta iki? Terima kasih. Matur suwun le, Pak. Banun ya Pak. Iya. Nah, iki Mbak Apri Mimin. Dalam. Iki ana saka Mas Omplong. Wah. Mas Lek Omplong. Lek Omplong. Nah. Mas Omplong. Nah. Oh. Iki aku arep nyanyi oleh ora oleh. Ngono. Nggih. Pundi Lek Omplong, pundi Lek Omplong? Lek Omplong ndi wonge? Putih lek omplong. Ndi wonge Lek Omplong? Nah. Di WA aku nyanyi ora oleh. Sido ora iki. Hah? Ayo gek cang rene lanang lelet ya apa kuwi? Lanang kok ngono, ora kaya lurahe bergas. Rene yo. Monggo lek omplong. Aja wanimu nak ning pelangi tok karo amantis. Coba ning panggung kene, ndang rene. Aku mau tamasya keliling kota. Hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk ke sini, sambil menangkap melihat delegasi ke kanan dan ke kiri. Lihat beca mulai, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Di wong iki ndi lho. Ket mau WA wae lho, aku pengen nyanyi lah ora oleh lho. Mboten Lho kadose mboten. Hah? Nggih. Oh, Pak Lurah ndi wonge? Pundi Pak Lurah iki? Oh. Pak Suwadi. Ndi to wong? Pundi? Oh, Pak Jasmin. Yo, pundi piyayine Pak Jasmin? Pak Jasmin. Sing di Pak Jasmin mana? Lho. Lah aku ora ero. Pundi Pak Jasmin? Oh, Pak Jasmin ini sing nyawer dhewe iki. Oh, Pak Bayan to. Sing Pak Jasmin, Pak Bayan. Aku kewirangan kok terus mau bubayan ya jebul wis munggah. Pak Jasmin jebule ya Pak Bayane mau. Oh, nggih. Duet kali mbak-mbak penyanyi saged. Nggih, monggo. Tasih wonten kalih sing dereng. Dereng jumeneng nggih. Iki mungkin Pak oleh omplong WA. Aku pengen nyanyi oleh Rana, oleh tak transfer lanti. Transferan goib kok. Ya tak anteni lho transferane. Ya. Budi iki piye diwakilke apa nganu? Anu mawon, mbake penyanyi nggih. Dereng Mbak penyanyi lho. dua. Penyanyi ya ana lho, Mbak Norma. Pripun, Pak? Pripun Pak Lurah pripun. Aku iki gurman karo sing nanggep pokoke. Pripun. Ya, Pak iki mik niki lho. Lah iki lho. Aku seneng nak roh lurah ngene iki lho. Gliyah ngene iki. Pripun? Ya, berangkat naik semua. Oh, naik kabeh. Oh, Penyanyi napa presiden? Berangkat naik Oh, semua. perangkat. naik semua. Nak iki. Mbak Lurah cosplay Ci. Ayo perangkat buri clear. Ayo buka kabeh iki nganu lho, Pak Lurah lho. Ndang dinteni kok. Heeh. Ndang cepet. Nah, iki penyanyine selak medhok kok ini. Ndang perangkate ndi? Buri clear. Maju lek omplong, Dang. Karo lek tembok mau ndi wonge? Lah iki. Ayo Pak Gus. Perangkat naik semua. Pak Jasmin yo munggah neh lho. Termasuk. Wis men pokoke. Mbak Lurah. Taat pada atasan dengan tidak membarah perintah maupun putusan. Lah. Bantah pisan bedil pokoke. Betul.
Mas Omplong niku ingkang pundi to, Pak Balura? Mas Omplong. Mas Omplong. Alah omplong ra ono ora ketok. Omplong iku apa? Oh. Mriki sing tengah yo, Bro. Yo jejer. Nyanyinya teman. Teman, Mas. Lo penyanyi napa di penyanyi apa presiden? Terserah. Lo pen milih. Ojo bareng nyebut ning ngarep kene, lurahe ning ngarep kok. Wah. Penggawane dene mburi iki piye? Kabeh. Bapak-bapak perangkat. Penyanyi. Pengen dipun kancani sinden apa mbak-mbak penyanyi? Nek iso kabeh. Oh iya kabeh. Banyak. Kabeh. Sisan tukang son, tukang syuting kabeh pokoke. Ya, Wong blurahe welos. Yang yo. Kamerane rada diadoke sithik, Mas. Nah, yang center. Center men kabeh ketok kabeh. Kamerane sing center diadoke. Sing bagang nyawer bulurah. Oke, bulurah. Aku Bulurah. seneng. Sinden, Mbak Sinden sini, baris di depan sini, ibu-ibu pesinden. Ditoto. Nah, khusus ibu-ibu pesinden sini. Nah, Bapak. Nah. Bagang nyawer bulurah. Azula terus Pak Bayan, sebelah Pak Bayan ya di tengah selang-seling ngono to. Sebelah Pak Bayan, Mbak Vita. Oh, naik. Wis ora apa ngarep kabeh ora. Ora. Oh, no. Ngarep kabeh. Lah penyanyine ndi penyanyine? Mbak Sofi, ayo mamaku sini tengah. Mamahku. Ya, Jan. Moro tuaku dhewe balik iki. Ora apa-apa tambah los. Iya, aduh, Jan. Lah niki lagune napa niki? Penting aja 17 Agustus lho. Burung wayahe. Nyanyine napa? Teman. Iki berangkat kabeh kok teman. Oh, teman. Oh, teman-teman Mas Dian. Siap Mas Dian? Oke, ben ditoto. Bulurah nggih. Bulurah. Pokoke bulurah mangke Bulurah bagang nyawer. Oh, berarti bulurah depan sinden. Nah, kok nek sinden wis rata lagi munggah. Bulurah. Bulurah ini kira. Tengah sini, Bu. Bagang Oh, nyawer. jajar Bapak. Iya. Wis. Siap Mas Dian? Oke, teman panyemunan dari seluruh pemerintah desaku. Monggo Mas Dian. Bu Bayan mboten nderek. Volumenya terlibat lagi. Oke, teman sudah. Apalagi Pak lo? Setelah ini ora Abdul. Nopo? Ini pejalan pemerintahan. Ya. Pengawasnya harus hadir di sini semuanya. Pengawas BPD. BPD harus Siap. semuanya. Ketua BPD Pak Ansori. Pak Ansori. Ayo. Semua BPD. Oke. Monggo. Oh, semua BPD. Ayo diketahui Pak Ansori. Ayo, monggo. Pak Ansori sing ngrumati aku karo kanca. Gitu Pak nggih. Nah. Pas ya. Iki sing jalanke pemerintahan. Sing ngawasi kudu teko kene. Oh iya. Tapi yang ada di sini. Oh iya. Monggo. BPD mana BPD Pak Ansori dan kawan-kawan. Oh. Pak Ansori dan kawan-kawan. Di Monggo. sanese. Iya, jan iki sing ngrumati. Loh, balik. Waduh, pengawasannya berarti kurang iki. Bener lurahe sak penake dhewe. Radi nyaket Pak Ansori. Yo wis tanduk neh lurahe ora. Pripun? Sing ngawasi ra ono ya tanduk meneh. Iya. Apa nang? Oh, manut. Oh, apa? Oh, kerinduan boleh. Apa? Los pokoke. Ya, tenan. Setahun pisan ora digayangke tombo kesel yo percuma yo to. Nah, maneman. Air dan Apa? Heeh. cinta dan air mata. Oke. Dan air mata monggo. Ya, cinta dan air mata. Ya, Yang nyanyi mayang bengi ki rumah saku Cewek penak ya? epol. cewek cowok Bapak. Yo Lastri, Pak Bayan. monggo naik. Loh, Perintah atasan. Ayo Mas, Pak cinta Lurah dan air nyanyi mata. ya? Cinta dan air mata. Oh, apa cewek aja? Oh, cewek aja Oke. Mas ya. Nada cewek Mas. aja. Cinta dan air mata. Presidenku bengi ki kaya emban ketoprak. Apik yo. Apik, iya. Siap-siap. Tini Wahyu Budoyo pokoke. Yo, ayo Mas. Bu Lastri. dan terima kasih Lek omplong. keluargaku. Sampean iso nyanyi apik Monggo. ngono kuwi. Lanjutkan Mas Dalang. Nggih. Lek omplong.
rokok kuntek iki arep tuku mosok dalang medun ra pekewono. Tolong ya lek omlong. Oke, yuk yang terakhir penyanyinya dua masih berdiri. Oke. Oh, penyanyi. Ayang-ayang garap gamelan. Oh. Untuk penutup lelimbuan. Duete kali sinten menika? Ayo dua, penyanyi dua. Oh,